Sarate, guys. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Wayai renovasi kamar, cek. Kamar nih, guys, ki, karena anu acarane Mbak Widi sudah selesai, ki. Alhamdulillah, sampai wis dicat pake pemirsa satu hari pas waktu enak acara kae langsung. Loh, tak dono dhisik. Pokoknya ikut serta semua iki ya. Tak dono dulu. Dicat iki kan sing warna sing iki pemirsa. Iki digawe ijo-ijo-ijo. Terus mbek pake. Berarti engko sing dhuwur kono putih, Pak. Sing kono? Iya ra. Yo dicat pake putih dadi ungune diguak pemirsa. Ungune diguak. Nun, wes nok, kuwi sing tak awak kalau Mak. Anggitku tak ijek sadah tak blokno kene tok, ndak Mbak Widi ditukokno neh. Matur nuwun ya Mbak Widi ya. Semanda lengkap. Mana lengkap? Dadi kamarku ki mbek kamar lor tak cat kabeh. Ora urung sing putih. Terus kamar lor kene lho pemirsa, Pak Dono. Kandhingi aku ki sibuk dadi pake ngecat warna ijo urung tak syuting. Lho iki ya nek karo pemirsa iki kan gedheke warna hitam. Diputeh kuwi. Berarti sapa-sapa pake kok ngene. Wes wis kabeh. Karenge putih engko ya. Oke. Kene kamar kosong pemirsa. Ya dienggo nek ada tamu-tamu ya Mak ya. Tak kon ruwane pake. Iya ben dikek dipangan tikus. Nek iki ruang tamu iki jek bingung aku. Cara mono dikek iga warna ijo, kok gak senada mbek ungu. Ya Mak ya. Oh iya wis. Iki lho. Wis coklat kabeh, gak ngerubah kabeh ya Mak ya. Kayu-kayu akarane coklat kabeh. Kok nek kurang aku gak penak mbek Mbak Widi, Mak. Wis ben ngene ae, kamar dhisik ae ya. Sales khusus coklat opan. Iya. Jarene pink mbek ungu jare Mbak Widi ya. Mbak, lain kali nek milih aja ngono kuwi mare apa? Pembawa sial apa-apa. Gak roh, guys. Aku nek kaya syukur seneng ya Mak ya warna ki ungu. Gak roh. Aku gak roh, Mak. Jarene ngono. Ki aku tak resikane pemirsa iki lho. Nek mau ya bar dibudulan HP mbok dasterku kudulanan, guys. Turu tanpa dasteran. Hampa. Tapi warnanya apik ya, Pak ya. Nek putih mbek tos kaki. Kita ketok miayani nih Pak ya. Ketok miayani guys. Jadi nih Mbak Widi request Pak. Lawangnya warna putih Mbak Deni. Ben bersih. Glowing guys. Pak E sabarin Mbak Yani kok. Bar ngarit nih Pak E wesan bersarapan. Wes sarapan Pak emang? Kok sarapan? Lejare mak entek wis eh, terus martabake tak pangan kabeh mong. Mbok tak goreng none. Mak em, pengen. Pak em wis mangan ndang pangan kabeh ngono iki. Tak pangan. Gak ngenteni sarapan kok. Gak. Oh, mak iki uwek. Lho nek ijo kabeh pemirsa ya api. Lho lah tutup keonge kuwi gak, Pak? Kuwi kae. Kak tuh iya pak. Putih. Ini putih. Loh ibu. Terakhir nek gede ki terembelung terembelung nih pemirsa tapi kan berwarna timbang dikai. Singkono belum putih. Ini kan proses hijau kabe. Gue nanti tak geser ki spring BT. Ya pemirsa, gue nak berkuih lagi tak pel nih pemirsa. Nanti niki resik apa bareng loh maksudku. Renovasi kamar terus. Kan nek tembok ya api, karena sini iki cat tembok. Makane. Apa, Pak? Kasih buat. Malah jos, Pak. Piye? Nrembes akeh. Malah elek. Nrembes. Nrembes sih piye? Anu, boros cat. Oh, malah boros cat. Malah penak kayu iki. Iya. Lah nek tembok kuwi? Gak. Malah penak, guys, nek tembok iki kabeh, guys. Cara tak warna hijau, ya muka-muka ijek pemirsa ya diganti hijau kabeh sak menjobo
makanya kita diselingi Pak yang ini. Jadi Pak enak ngecat nah yo, timbang sing ini ki jadi kesuwen laren garisi. Iya Pak, penak langsung Pak. Penak polos. Penak polos. Dikombinasi pemirsa, ya sak senengnya Pak. Sacet pokoknya, semangat pokoknya Pak. Karo tak ring kesane guys yo. Jika pucet pucet anu gitu loh. Turu dan musak masih kaya ini. Ki cara meno tak aruti gak apa-apa Pak iki? Apa? Seprene. Ya kok gak usah. Tak tata ae. Ki yo resik pemirsa, dapin mau diku jungkir walik kaya ngene. Ya Allah, ya Allah. Oh, putah sing iki putah-putah kabeh kok kelihatan bersih. Anggap iki lemari iki lho, Pak. Apa tak madepno rene, Pak? Kowe setuju apa ora? Ngapa? Adepno ngalor. Ben ora ada angkrang ini. Apa ngene? Apa? Ben di singgetan. Ablong. Ya wis nek ngono. Potek kene iki dikei selambu ya, Pak. Neh. Ini sing singgetan iki lho. Kak, iki pen ngene. Lampu kae iki lampune 2 pemirsa. Sing kae nek tak nggo pas waktu turu, nek padang gak iso turu. Kudune remeng-remeng, peteng dedet juga iso turu. Piye, Jajal? Loh, iki. Pengen tuku meja neh pemirsa ben sedeng nggo apa-apa. Pokoke lakone cek kamar terus. Oh nek cek luwih ya insyaallah ngarep, ora luwih ya ben ngene-ngene iki pemirsa iki lho. Dadi jerone ben ya Allah, ben putih mbek ijo. Eleh, bagus e anakku. Ini balapan mbak Badi. Badi ya proses ngecat ki guys. Wes lho Pak. Terus kunungku putih dhuwure pemirsa. Srek. Nek warnane ungu karo ijo kuwi gak senada, nek biru ijo terus kambek putih jek masuk pemirsa. Matur suwun Gusti pun maringi. Mari ketutup keong dhuwur kae dhuwur ya Pak ya. Nggih. Oh, dhuwur. Ijone kalong loro Pak. Iya. Halo bos. Halo bos. Ini pemirsa jadi seperti ini sesuai requestnya Mbak Widi. Ya bos kak. Nah, ini kok urung patek garing Mbak Widi. Jadi cek ini kok nek cek temblong-temblong bakal dianuni. Terus ikinnya belum mau soalnya lagi istirahat pemirsa. Loh, tampak kan maunya ungu cek terus ngono. Oke, dah mam.
Coger jangan menire, tenang. Lagi mulai sekolah pun. Mambe apa ya, Mam? Heh? Mambe apa? Mambe apa, Mam? Teh lawe uta. Apa? Gorengan apa, Bu? Gorengan apa? Tempe. Mbek tempe. Lah sausnya gak mbok Mam. Gak. Kene bakaran kan. Kene bakaran. Kan. Kesel desa iki sampe yang ini. Iki pemirsa yo. Nah. Sing iki belum merga yo mang wektune urung nyandak. Jos, guys. Catnya cek 3, petanya cek 4 gitu. Ini gak cek 3-3. Ini bakal gue ngecat nanti pemirsa. Matur nuwun Mbak Widi ya. Dadi padang sesuk benten kamar sing sitoke. Tak lanjut yo guys yo. Ki mau bermarani Amel. Dapurku ayo ya pemirsa ya lo. Jos, ces mari kae jek herbal pemirsa tadi yo. Ijek ngono kae tapi tiang-tiangnya wis dicat semua. Ngarep yo wis dadi kabeh alhamdulillah. Ki apa yang laris iki lho. Mae. Dimasakno. Ora dagake dipangan. Ki mah bontote Amel pemirsa. Tak mangan. Jangan menir guys. Mek wae. Panasnya 500 derajat Celcius. Walah. Meletek apenan. Tapi ngantuk. Ngombe. Pelama wis anu purung di enak bumbu rujak, dipambek rujak enak. Apa deh? Pelem. Wis gigrek purung. Mangan guys, aku guys yo. Sik guys tak berhenti sik guys. Ya Allah. Wis dadi guys kalau ala kamarku asyu. Rupane. Jane pe ruang tamu piye bingung. Alah panas sih bayangi. Mangan buntate anak guys. Ambek duduh bismillah. Paling ambek tuku lawae ning kono ya, Kak? Mel? Tuku lawae ning kantin, Mang. Apa? Tak kelen ora tabak. Martabak enak, Kak. Heeh, angan. Mulai saiki awan-awan nek gak nggo bekal ngene. Ora. Mam ning kono dadi mangan entek iki mong tak gantuk. Harus saiki. Martabak tak isin. Enggak. Terus wortel. Bawang putih. Dadi guys. Dadi lawa. Enak elah macet. Ya aduh.
mangan kok melet banget. Mangan kini aku sayurnya ternyata enak guys. Dan mamel, main jangan meniru suker mel. Mel. Kamu buang tutup lagi buat pangan. Istirahat kedua. Istirahat apa yang bilang? Istirahat apa yang bilang? Son jaluk bantat apa? Ternyata an pun sa. Jangan menit tak lalu martabak gaduk. Ama kayak mampelas. Aku malah ambek sambel jarang pangan ini ya. Tak gawani ngono lho separuh. Kalau sedek tak pangan pisan. Engko tak dono hasilnya pemirsa seperti apa. Lawang sing gurih mbek sing sisa kono lho. Alhamdulillah. Ya wis ngono ya pemirsa ya. Videonya ditutup ae. Ning kono ning gunung iki panas apa ora? Ning kene panas sing adu bilai. Ora umum sing nyangga wong akeh tapi nek walah marani anak kutuk panas koyo ndasi pemletek pemirsa. Ya wes ngono. Mbak Deni pamit. Terima kasih yang sudah menonton channel Deni Ismail. Tetap dengan orang sekian tambah lancar. Diparingi sehat, seger waras, panjang umur. Mbak Deni pamit. Becik kita lalu ketara. Tidak apa-apa sampai larangan ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.